nih, Tapi ya Bu, aku baru seneng karo Mas Slamet tok. Itu tikane wong kowe aja nglawan wae. Iyalah, seneng wong wedok yo enek wae alangane. Amin yo ngopo sih? Ini kan halal. Orangane musisi. Halo, Mas. Mas Bang. Aku ndak tulung. Si Tutik segini kono sik ya, Mas ya. Malah gawe kerawung tuwa, Mas. Nek kene gandengan wong ngamen. Ono Mas. Lho, Dik. Sore nih, kowe polisi lho. Ngatus nesu kok. Ini semua tolong golek gawean sik, Mas. Oh ya, ampun ya Mas ya, gurune juga tolong. Aku kudu nemeni Bapak Slamet. Kayak piye ya Mas hubungannya dhewe bisa dilanjutkan apa ora ya? Lah piye to, Dik? Ibu lho nesu-nesu terus. Ya wis ra apa-apa, sing sabar, dijalani sik wae. Kula nuwun, Pak Hadi. Sinten nggih? Padahal sinten? Kula Boyo Tutik. Oh, nggih kok. Silakan. Misi Bu. Ora lilo nalika kowe ninggal lunga ning liya negara. Nggih, Pak. Nggih, ngono. Ngeten lho Pak. Sowan kula mriki kula badhe matur panjenengan. Nggih, nyuwun tulung jenengan sanjangi slamet ampun nyedhake Tutik meneh. Nggih. Hubungane Tutik kali slamet niku pun boten patut disawah. Nggih, kula nyuwun tulung kali panjenengan. Nggih Bu, mungkin menawi anak kula pun mantuk, kula sanjangane kersane ngerti kali anak jenengan. Matur nuwun sanget nggih Pak. Nggih kula saderenge nyuwun ngapunten. Nggih kula sepindah niki nyuwun ngapunten. Kula tak nyuwun pampuri. Ayo tuh dan cepat, soalnya dalam kereta kowe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillah deh. Ya wis Bu, aku pamit sik. Kowe hati-hati gitu. Mas gawe enggak nyuwun selamat. Karo wong panas saling sik. Wes hati-hati. Kapok ora emang. Weh, Nggih, Pak. Bapak arep takok. Sejatine hubunganmu kowe karo Tutik iki piye? Nggih, wonten nika, Pak. Kula kalih Tutik padha senenge, tapi ketingale ibu Tutik mboten restui kula. Ngene lho, Le. Bapak iki ora dimaksud ngalang-alangi hubunganmu antarane kowe karo Tutik. Nggih. Cuman kowe ya sadar ngelingono nek awake dhewe iki wong ora duwe. Nggih, Pak. Ikun, Pak, ndak dilem riyen. Selamat datang keponakanku Tutik. Selamat datang di rumah Pak De Bambang ya, Nduk. Nggih Pak De, matur nuwun. Banun. Banun. Ngopo? Tutik enten, Bu. Lu tirane kene, sak nuwone kok kene. Kayak lu ngene iki ya. Orang aku ya.
Tutik kok kowe tegel ninggalke aku. Sepurane Mas, piye-piye aku kudu nuruti kekarepane wong tuaku. Iki wis dadi dalane Mas, aku karo kowe kudu pisah. Apa iki sing jenenge Trisno ora duweni?